Patih kembali. Injih, kula sang. Selamat suwan mulo ngesak. Injih, berkat pangestu dalem Sang Prabu, sowan kula winukek karep. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampan. Sangat kawula mundi adatusna daya kegiatan kula saklaminipun kula nderek nyuwita wonten kersa dalem Sang Prabu. Ya, sakwetara diprayogake nunggu. Nistakaken dawuh. Yai Ratu. Injih kula Kang Mas Prabu. Kowe uga nderek suwan. Injih sampun sak mestinipun to. Saben-saben panjenengan menika ngawonantenaken pisowanan kula tansah nderek panjenengan. Iya. Boten kesupen kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk injih Kang. Iya. Tak tampa pangestunipun Kakang tumrapa marang kowe. Sanget anggen kula mundi Ya. Kang. Lagi nindakake kewajiban wis rampung. Sampun Kang Mas Prabu. Ya. Saben kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan dalem menika, pedamelan kula sedaya sampun rampung. Ya. Sampun rampung. Sak wanci-wanci panjenengan badhe ngersakaken daharan unjukan gantos busana sedaya sampun kula cawisaken Kang Mas. Ya. Mergo bektimu marang aku, ra ngono. Injih Kang Mas Prabu. Iya, senajan iki ora ana dina pisuwanan, nanging aku nimbali marang Patih Renggobumi kang supaya sowan ana ngersaku jalaran ana perkara kang bakal rembug karo Patih Renggobumi. Mula yen ana bab-bab kang kowe ora sarujuk ing atimu, kowe kena nderek cawe-cawe yen aku ana lupute nalika aku nyekel pamuwasa ana ing negara Banjaratu. Mula kowe tak keparengake nderek cawe-cawe. Ngestakaken dawuh Kang Mas Prabu Purbawasesa. Iya. Renggobumi, Iya. Kula sambung marang dawuhku nalika semana. Warsa-warsa kang wis kawuri. Kowe tak dawuhi sakwetara kowe tak kon nyolong putrane Kang Mas Prabu Hendranata ing kuwi Banjaraku. Apa wis kok tindake lan apa wis entuk gawe jalaran kowe durung caos palaporan marang aku senajan yen tak petung kaya wis 10 tahunan. Nuwun injih. Rikala semanten panjenengan dalem utusan dhateng kula. Minangka ndusta lare wonten ing kraton Banjaraku. sampun kula estakaken. Malah wedal rikala semanten makula kula titipaken wonten ing paguruan Klampis Waja. Waja. Kuwi dawuhku pancen kaya ngono. Lan wis kok tindake lan uga wis entuk gawe. Sampun Tuwuh pitakon sakjroning atimu. Keneng ngopo aku dawuh marang Renggobumi kang supaya ndusta putrane Kang Mas Prabu Hendranata ing Banjaraku. Kang Mas Prabu. Piye? Estunipun kula menika mboten sarujuk. Loh, Menawi panjenengan menika kagungan kepinginan lajeng ngangge menika cara ingkang boten leres
yang nyolong paribasanipun menika rak boten sae to Kang Mas Prabu. Aku ngerti, Jajeng. Aku ngerti. Nanging kabeh mau ana pawadan. Pawadan kang gumathok perkara iki. Pawadanipun menapa Kang Mas Prabu? Kowe rak ngerti. Akeh para kawula ing Banjararum kang padha ngayom ana ing Banjaraku. Ana kersane Kang Mas Prabu Indranata. Kedahipun panjenengan menika saged menggalih kanthi wening. Kenging menapa para kawula menika ingkang kathah ngayom wonten ing Banjaragung. Kedahipun panjenengan menika kalangkung presa ugi mangertosi menapa perkawisipun para kawula sami ngayom wonten ing Banjaragung. Mbok menawi wonten ing mriki Aku kurang piye? nggih kirang anggenipun panjenengan menika paring pangayoman dhateng para kawula. Loh, kok bisa matur kaya ngono, Pun? Lho, kasunyatanipun mila ngaten kok Kang Mas. Jajeng. Aku ki ratu. Kang ngayomi kawula ing Banjararum. Nanging senadyan to panjenengan ratu, nanging menawi panjenengan menawa anggenipun ngecakaken Panguwasa. kawula panjenengan boten leres, kula kinten kok nggih nyuwun pangapunten inggih Kang Mas boten sae ngaten lho. Kesma Ratu. Menika mboten kirang-kirang anggenipun ngecakaken menapa dene para kawula, boten kirang-kirang kula piyambak ingkang dados pepatih dalem wonten ing kraton Banjararum menika. Kula mangertosi piyambak ning kenging menapa? Para kawula ingkang sami ngayom wonten ing kraton Banjaragung. Banjaragung. Patih, Injih. kedahipun sampean ki presa ngemutaken menawi sesembahan panjenengan menika tumindakipun boten leres. Wis, Jajeng. Kowe iki dadi garwane Prabu Purbawarsisa. Nanging panjenengan mau ngendika carujuk marang apa kang dadi kersane garwamu? menawi tumindak panjenengan menika leres estu kula badhe nyendikani dawuh ugi sarujuk. Nanging kula kinten tumindak panjenengan menika sampun nalisir punten dalem Ya, Jeng. sewu Kang Mas. Kowe aja mulang aku. Kowe aja mulang aku. Nanging Kowe iki garwa paribasane neraka swarga katut neraka ora melu. Kleru iki. nanging panjenengan menika wau ngajeng ngendika bilih kula menika kapurih tumut-tumut lan cawe-cawe perkawisipun keprajan menawi panjenengan menika kirang leres kula kapurih ngemutaken lajeng wonten pundi dunungipun pangandika panjenengan sedaya menika wau Kang Mas Prabu. Nanging aturmu ki nyocot penggalihku. Nyocot atiku. Nyun pangapunten. Mongko aku di penggayung ini iki kanggo kamulyanmu uga. Kanggo kamulyaning putramu. Kang tembe bakal lintih keprabonku. Yen nanti kawula ing Banjararum entek. Yo dadi ratu arep ngeratoni sapa? Loro kuwi aku ora trima. Kabeh mau mung saka tumindake Kang Mas Prabu Indranata lan para punggawa ing Banjaragung kang padha mengaruhi kabeh para kawula ing Banjararum kang supaya padha ngayom ana ing Banjaragung. Mula patirmu kuwi. Injih. Aku dawuh marang kowe. Sakwetara kowe golek wong-wong golongan sekti ing kraton Banjararum. Yen perlu para Brahmacara supaya gawe kisra ana ing kraton Banjaragung. Menawi kersanipun Sang Prabu mekaten.
anggen kula pados piyantun-piyantun ingkang gambeng-gambeng kangge damel kisruh wonten ing kraton Banjararum benjang menapa. Aja dikangelan, dina iki tindakno dawuhku. Yen perlu Banjaraku dirempeli, yen wis ringkih bakal tak gecak perang Banjaraku. Menawi kersanipun Sang Prabu mekaten keparwa kula nyuwun pamit. Piye? Lamane nek kawula. Perkara iki kuwi rasa melu-melu. Kami ganti kowe urip kaya urip bukti wibawa dadi sembahane kabeh para kawula ing Banjararum. Perang tatani para wanita. Para wanita ing Banjararum yen perlu gradinen lan kowe gawe liya perjurit Langen Kusuma kang supaya nambahi kekuataning kraton Banjararum. Injih Kang Mas Prabu. Sakmenika kula namung derek menapa ingkang dados kersa panjenengan. Ya ngono kuwi tegese kowe iki garwa. Garwa ki kang gelem ditata. Injih. Lan aku bakal ngayomi kowe sak utuhe. Injih Kang Mas Prabu. Diajeng. Injih kula Kang. Wis sepetara dina. Aku ora sak patemon marang kowe sejatine atiku iki kangen. Estunipun pangandika panjenengan ingkang ngaten menika ingkang kula antu-antu Kang Mas. Iya apa? Saksampunipun panjenengan menika namung menggalehaken praja, menggalehaken kawula. Lajeng panjenengan rumangsa tak lalekake kaliyan kula kok. Wah, ora. Mboten kados sakjroning atiku ki ya mung kowe wanita sing tak tresnani. Nanging kasenyatanipun sampun pinten warsa panjenengan boten nate rawuh wonten ing taman. Ninting atine wong kuning. Nggih ngaten menika lho ingkang damelaken manah kula menika ayem tentrem ngaten lho. Netra lerbas karo kembar. Kang Mas Prabu, piye? kula kinten wonten ing jagat Padang mriki menika namung kula ingkang ngraosaken manahipun remen sanget. Kados to kesiram banyu suwintu. Iya kok. Saestu pamit dangan nyandeng. Kula menika dados kemutan rikala semanten kula kalian panjenengan menika kepanggih sepisanan. Nggih ngaten menika raos sing manah kula Kang Mas Prabu. Iya. Dasar wani ta utama rinenggo dening busana pantes dadya garwaning sun. Kedahipun pangandika panjenengan menika kawit wau ngaten menika lho. Anjir. Bareng mukti jroning praja diajeng Pinjih kula Kang Mas Prabu. rumangsa saya saliraku yen ngono ayo kowe lan aku padha manjing ngono ing panti Pak Guling. Monggo Kang Mas Prabu. Ya. Kula dherekaken.